ngono iya. Bekasane aku dibel karo ibune Niken. Oh, Mbak Wiwin, heeh. Pak, napa saged tanggal 12 Juni wayangan wonten ing Laladan Babatan Kecamatan Pangkur Kabupaten Ngawi. Wis saged Mbak niki isih kosong. Oh ngono heeh. Pinten Pak? Dadi aku ki nyang-nyangan regoe karo Pak ora karo Pak Suhadi lho. Oh ngono heeh. Ya karo mboke Niken kuwi. Oh ya pun to Mbak. Mriku entene pinten? Oh ya nyatane alhamdulillah no bengi iki iso kasembadan iso kelakon. Oh ngono awake dhewe nderekke anak wedok. Oh mongko pemarep golek dalang sing nom-nom, sing cakrak-cakrak, sing ganteng-ganteng ya akeh. Ngopo kok golek dalang kok wis tuwek? Oh ngono. Ya bot-bote ana hubungane bapak karo anak kuwi mau mergo Niken Salindri iki ket cilik mbiyen ket SD.